dideke bareng ya ngapa? Ha iya. Mendah kaya ngapa? Ha iya. Monggo Mbak Apri, Mbak Elisa, kula aturi jumeneng kairingan aja diplera. Yuk monggo. Yuk Puspita Laras. Oke yuk. Hei. Anggele jumeneng Mbak Elisa karo Mbak Apri iki panggunge rumangsaku tok. Le gebiar-gebiar ketok le. Nyenengke ngoten nggih. Kaya nyenengke. Disamarke tok endah ngoten. Ketok endah wedok kok ya. Wedok kabeh Wedok kabeh ayu kabeh. enom kabeh. Enom kabeh. Tur nek carane laler nyamuki lewat nggon pipine dhewe Jes kepleset. Medane cek kenceng. Cek kenceng. Lah iya lah sinden tuwa. Dandan wong lanang dandan wedoke babrakan apa? Iya. Ha inggih. Halo Mbak Elisa. Nggih ngaturaken sugeng dalu macange. Wilujeng dalu. Sehat nggih? Nggih pengestunipun radi serak-serak setetek menika. Setitik kok setetek. Inggih. Setitik. Setek-tek mawon Kak Inces. Kok setetek? Setetek. Maksudnya sedikit aja. Ras nembe pemulihan recovery nika. Oh, pemulihan apa? Nggih menika Recovery. serak-serak menika. Mbak Elisa menika bibar mayang 3 dalu berturut-turut lajeng ngedrop kalau wingi. Ning Nggih pengestunipun Mas Iya piyayi putri iki kudu dijaga kesehatane. Nggih ta? Nggih sok esek napa merga panas banget niku cuacanipun nembe ekstrim. Oh. Dadine suarane esek. Esek iki. esek piye to? Esek itu serak itu katanya Jawane itu esek. Serak, Serak. serak Iya. aja serak. Ya itu. Serak ki ning mburi ngono kae lho. Ora. Ngono maksud gitu loh. Tapi wis rada mulih menika, wis rada wangsul. Ha inggih. Ngaten. Pokoke bot-bote iso sowan mrene, Ces. Iya. Kalau nembe rumiyin nggih wonten umbul kali panjenengan. Umbul brondong. Ler mriku. Umbul brondong. Nika Pak Lurah ugi rawuh. Oh, nggih. Brondong rawuh. Pak Lurah Brondong, lawuh, matur suwun Pak Lurah Brondong. Tur ngeten lho Mbak Elisa, Mbak Apri. Pripun? Wah, warga Bluneng niku sing diarep-arep. Wah, niki pokoke Mbak Apri kudu wonten, Mbak Elisa kudu Lah wonten. nggih no. Nggih, matur Nggih, suwun lho iya, ya. menika. Lah iya Nggih, diarep-arep. Nuwun sewu. genah sing sinden kok ya. Iya. Lah nek tukang ngarit e nggo apa?
Sing cetha sinden disawang nggih nyenengake ndek Oh, mesake. Kowe ngapa? Iki sapa ta iki? Tak sabar ke tak ampet-ampet ket mau kok wong loro kok maksud. Urung wayahe metu kok metu dhewe Bener kok? ya, Ces. Lagi sapa Sik, sing kowe mung kira kowe ditandingku wong loro ditandingku. Oh sik. Oh, iki kelangenane Pak Wahyudi kok. Sik Mbak Apri. Oh, kowe Mbak Apri berarti ngapusi aku. Pripun? Jale Mbah Mimin lara ora teko. Lah gek wingi niku keluron ki. Kluron iki sapi ora. Sakniki jenengan ngendika ngaten. Niki sing ditenggo diantu-antu gur Mbak Apri, Mbak Elisa, nom-nom ayu-ayu. Lho. Sakniki diklarifikasi. Lho, lah piye tenane ngono kok? Pak Lurah, Pak Pak Wahyudi. Wahyudi menika dateng wonten istana kula. Wah. Wonten Karangnaka Istana. wonten istana kula menika. Istana, heeh. Paring dawuh, Nggih. Pak, napa mboten kletu menyang paring dawuh kula. Wong jenenge kula ki ten Pluneng paribasan sasat omahe. Nggih. Nggih to. Napa mboten boten warga Pluneng? Mboten lah sindene Mas Jalu hebat-hebat, nggih sindene 6 hebat-hebat kabeh. Nggih. Elisa pintere, Apri enome. Ning sing ayu dereng wonten sing kados panjenengan Mbak Mimin. Iya. Pak Wahyudi. Pak Wahyudi, ngantek Muni Pak piye? Wahyudi satase Karangnaka kebablasan tekan Sendang kono lho. Wah. Saking apa cahyaku tak blerengi arep nggo omahku ki. Ora, rada ra eling Pak Wahyudi. Apa nih? Pak Wahyudi atase gubuk kula kok nyen mboten ngertos niku pripun. Kula niku tom-tomen kalih panjenengan lho. Kula dadi demit lho kok tom-tomen aku ya. Lah kowe iki sing diaturi Dadi garis gedene. Kowe iso suwane mergo aku. Wah. Aku iso to dandang tak kowe kuntul tak gawe dandang. Iya. Apri loro, Elisa masuk angin sibuk, mboten saged. Iso wae nek akar mati rezekimu. Oh. Nek atiku longgar. Atiku jembar. Aja ngoyo-yo. Aku ora wong serian kaya kowe. Kowe engko ndak ora mateni jenenge kanca. aja ngoyo-yo. Sabar. Kowe engko ndak opna meneh. Ya lho lele. Ayo. Mbok sing Kok eling. banget lho. Lah sampeyan saged tindak to niki wau kok ora ngerti. Saged. Oh. Kula saged tindak mriki wong pinggir rumah sakit eksklusif Pak kula. Wow. Dadi langsung VIP. disuntik iki langsung jeng anu kok jengat semangat. Semangat. Jengat. Lah kok kowe nggawa tas terus dingklekan nang ndi? Saking diri selak gempung nek kira-kira Mas Jalur ora butuhke aku. Aku ora masalah ora dadi bintang tamu ning kene. Ya ditari kanca-kanca yoga sedanten kemawon. Ayo. Menawi Mbak Mimin wonten panggung tesih gurnan apa mboten? Ora butuh. Sik para pamirsa nuwun sewu para lenggah para pamirsa. Menika Mbak Mimin menawi wonten panggung sae napa mboten? Kondur cocok nggih? Cocok. Oke. Aku ora dadi artis ora apa-apa. Nek aku tetep dadi warga kene. Lah piye? Aku arep dipek garwa. Sapa? Karo Perangkat kene. Sapa? Mas Alvin. Weh, Mas Alvin. Mas Alvin lho. Vin Alvin, kowe iki duga-duga iki mbahmu kakung lho. Kowe iki kok Lah ya pripun Mas Alvin? Inak. Wah kayane kok ini. Mbak Elisa. Cek. Iki lho deloken kaya ngono. Wong Lah durung iya. jatahe kok Rong wayahe metu dhewe. Saking dene lho penyamuk ya kesangeten lho. Arep sowan rene glho. Tak anyari gelangku glho. Ya nya. Wis katut dadi pian to saiki anyar tak anyari. Abrakan tukon Shopee kok Iki mbageke sing kepareng rawuh Nduk Elisa. Cek aturaken wilujeng rawuh. Nggih. Sedaya mawon boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal. Sedaya perongkot desa ingkang sampun lelenggahan lan monggo ngerahapi dedaharan napa unjukan ingkang cumawis sinambi ngelaras menika saged mersani ringget wacucol Ucula dhewe. kalian midhangetaken lagu-lagu menika sing apik dhewe menkeh suarane menika Sukimin. Sukimin wah. lan kula nderek memuji nderek mangayu bagya anggenipun nganakaken merti banyu bener Heeh. Air toyo. toyo kene nggon banyu to Iya, Banyu. Klaten Sedekah itu umbul. 1000 umbul, kota Oh. 1000 umbul. oh iya kayak kota Serbu Mali mbolaku gini ana Pluneng kene ana Tirta Mulyani karo Tirta Mulyana. lanang wedon Lanang wadon iki ditempukke banyune kono karo banyune kono. Lah bancine nang ndi?
banyu kok banyu. Banyu Tirta Mulyani karo Tirta Mulyana. Ono banyu lanang Dadi banyu ana wedon. Resik-resik kali. Oh, ngono. Resik-resik umbul ki tanggal 18. 18. Terus tanggal 19 kuwi kirap. Kirap Lah ya. dikirapke warga ya ana sing tumpengan, kesenian, apa-apa dadi dipamerke, dikirapke. Oh, ngono. Kuwi lho Kak Elisa, itu kan ada 2 gentong. Gentong oh. Nah, itu dari Umbul Tirta Tirta Mulyono dan dan Tirta Tirta Mulyani. Itu sing bar dikirapake. Dikirapake. Dadi temane cocok ngrumat banyu kanggo Panguripan. Lho, Iya. panguripan kok sing dianjarke Pak Lanjar mau ora mung wong tok. Ora mung Ya wong. kewan. Kabeh. Ya tetanduran. Tetanduran. Lho, paribasan kaya sing dianjarke kaya kala gumantung ki kaya paribasan ki pelem. Ya. Kaya dene gantung. Kaya mono sing gumantung apa neh ya? Anu kentongan, kok apa? Kates. Apa ya? Tongan. Nek pala gumbandul, Nah, gumandul kuwi bangsane kuwi mau apa jenenge ya dek mau katut ora. Mbak Mimin Maksudnya ini Polo-poloan macam-macam. polo kependem. Polo kependem ki kaya telo. Oh ya, Telo, kentang. ngono kuwi. Kentang. Oh. Heeh. Ya Bakune pokoknya Mbak, paling menika nderek memuji kados ngaten menika kekompakanipun, keguyuburukanipun para warga masyarakat Peluneng. Tepuk tangan kagem para warga masyarakat Peluneng. Luar biasa. Hebat ya. tanpa memandang latar belakang Nah. disatukan nganggo anane gelaran budaya ya Kak Ya, Inces Kak Iki Imen. iki sing rawuh Sedulur pitu girawuh, Mbak. Oh, sedulur pitu menika 7 desa menika nggih. Nggih. Menika Malang kados Jiwan. Malang Jiwan menika Mas Supri, Pak Lurah Supriyanto menika girawuh. Nggih, lajeng Karang Duren. Karang Duren Gondang, Lajeng Basin. Menden. Mendien, Lajeng- Pak Lurah Ngrondul, Pak Ari Ngrondul. Purnomo menika girawuh. Nggih, Matur Bapak. suwun. Ha, nggih. Menika saking disebut Porapar ugi rawuh. Wah, nggih, Bapak Lajeng Sangat, nggih, Bapak lajeng Kapolsek girawuh. Dinas OPD. Dewan Kesenian ugi Kabupaten Klaten rawuh. ugi Nggih. rawuh. Saking Kathah. saking Pak Darmadi ya dasare warga kene ya wae. Oh, Pak Darmadi Iya rawuh. rawuh. Wah, Rawuh. nuwun. Wong mau malah nyekel-nyekel ngene iki saiki pangko mengke aku ora ya dadi gagel. Mengke Pak Der nyambut gawe kok ati paringi arto aku ya ngono. Mengke mawon aku ya ngono. Ha, nggih, nggih, nggih. Piyai kok nek sedekah kok gage-gage ya mengke mawon aku ya ngono. Lunyumu men. Lah nek arep sedekah lho priya par ditolak kok ya. Aja tolak. Sinambi tetembangan Mak Nggih. Cani, mbak menawi Mbak. wonten pamundutan. Menika Merdika Mbak Elisa Merdika. pun ngaturi bawa. Nah, Alon-alon. kula Nggih. mboten ajeng ngarani sak paring-paringipun monggo. Wow saking panitia menika panitia. nyuwun Iya. panitia ibu Jawa apa ya? Ya. Panitia. Panitia. Nggih. Pokoknya semua yang panitia gitu. Nggih. Menika nyuwun podang Oh, kuning. pas Oh, trajit mau ngersake podang kuning. Nggih leres. Nggih Nggih. diaturaken. Hati-hati bar masuk angin. Ya kok diewangi wong ya jenenge sing apik dhewe kan kudu lek kimen iki, kudu aku. Sing show. Tas mahal banget ini. Alah alah alah. Iya, jeruk tas isi sajen kok. Kowe kok suwe-suwe tak lelepke ning kolam kono lho kowe kok. Iki kolam apa? Kolam Kolam Duduk renang. umbule kan? Itu Duduk umbule. Bukan, itu Oh. kolam renang Ya. dibuatkan untuk lekmen. Oh, itu. spesial. Jadi aku mandi telentang ngono lho. Terus diparani Pak Wahyudi. Iya. Diparani iki dijob digawe nglipur warga Pruneng ki lho. Aku nek mirsani Pak Wahyudi ki rasane merinding ngono Lah, lho. apa? Brengose lho Lek. Nek senyum gak ketok. Kene iki pama entuk piala kesabaran. Sing juara mesti bulurah. Lah piye? Sabare lho ngadepi Pak Wahyudi iki. Jan pun kersane Mbak Mimin pun derek niki Pak Wahyudi tengen kula pun 2 jam pun kersane lah pripun kula ki wedok klina dimongso lho Bu pun kersane. Pak Wahyudi ndak wingi tengene lekmen nggih sempet kilap to Pak. Rong jam iki ngopo? Nduk, snack-snack iki to Pri. Heeh. Iki le ngurusi ibu-ibu PKK mriki. Nggih. Le UMKM ingkang wonten apa jenenge waterpark, Waterpark. Nggih, waterpark. Oh, no UMKM sing ibu-ibu jualan. PKK. Ayo no. Ya. Mangga. Alon-alon ya lek Kim Ayo Kak Elisa. Nadian wujud
wujud mung peksi. Tepuk tangan kagem Mbak Elisa para lenggah. Upama Matur manuk. sembah nuwun. Upama manuk ngono yen Cinandra ki kenari kok. Kok iso? Cilik suarane gantas tur apik medhit Kenari. Kenari. Nek kowe. Aku labet no, sing burung warna-warni kae sing Larang. larang. Nek cara aku mungkin anu ya cendrawase apa burung apa ya. Kapien. Apa ya? Manuk ancel galeng kuwi. Ancel galeng iki piye? Sing teng sawah sing idik-idik cerit ngono kalau idik-idik cerit. Gila nih. Perasaane aku bintang tamu populer mahal kok ning ngene gedhi sia-sia. Ya wes ganti manuk guwek aja. Gua Gowek itu yang bisa mengoterus itu gowek. Manuk hantu. ayo Kak. Sak menika S2-nipun sampun lulus nggih, Mbak? Sampun pengestunipun. Wah, Mereka sampai SD. S3 Pak. Wes. Menika mendhet S3 Selesai. dados geleranipun mangke doktor. Dereng selesai tapi Lah nggih lho, doktor. sampai OTW. Berarti mengke pamupun dados titele napa? Doktor. Dr. Elisa Urjarus Alaso SSN MPSI. Ya Allah Gusti Allah. Sarjana seni mampu pesing. Ora. Sarjana magister psikologi kok mambu pesing. Sarjana seni Ambune- magister psikologi kok Ya. pesing. Popik sport kok piye kok? Pira apri nek pesing. Ngapa? Mbak Mimin jare biyen yo anu kuliah. Kuliah Kula nggih apa? ala tanpa rupa kok nggih ten sempaten Semarang Esok. 12 tahun. Kuliah. SH. Oh, sarjana Sarjana hukum. hukum. Sobo hotel, Mbak. Mbok tak kira ki kuliah apa Loh, piye. usaha yang bergerak di hospitality industri keramah tamahan. Jadi nek krungu hotel niku ampun pikirane negatif. Ten niku dienggo pertemuan ya iso, dienggo anjang sana ya iso, dienggo ketemu rekan bisnis ya iso. Itu yang menyalahgunakan kan oknum-oknum. Oh, iya. Termasuk kowe. Heeh. Heeh. Aku mesake sing duwe usaha hotel nek dikepiah-uyah. Iya. Alus manis nang samake. Yo Mbak Apri. Si podang jana Yo gurune yo. Cara lovebird mau wis apik. Nek cara Kanca-kanca. ancel galeng. Kanca-kanca aja nakali aku lho. Nah, iya. Coba bar Mbak Elisa, Mbak Apri terus Mbak Mimin ya coba. kaya ngapa? Nah, iya. Iba bunga iki jenenge pressing, Pressing. penekanan iki lho, Mbak. Suara kok pesing bareng. Iba bunga iki bawa lho, Mas. Iki bawane Iki bawa sinden lho, Mas. Ora ketek ogleng lho iki kok. Iki udu anu lho, udu kethek peper lho iki. Nah, iya. Rumah saku Mbak Elisa, Mbak Apri doning, Mbak Apri doning kok bareng Mbak Mimin kok rumah saku sia-sia. Lah ya. Sing napa Jaipong niku pancen kewanen. Dupeh klarisan tratak lho. Niku ora ngerti mergo niki dalane nek sampeyan ora ngerti. Ra mudeng nek iki jalane aku ra mudeng. Iso ae tak cukup tratak saka Jogja nek niatku anu.
nyanding Ibu bunga ingat ibu. iba bunga ingat kok kaya tintrim ngono tak melas tiku Iya. Cekelan cagak barang. nyanding bisa alah nyanding bisa suara kula pun pulih sakniki Mbak Limbo Wah iya, alhamdulillah. sing ada ajeng nyantet kula suara kula men bosok sakniki pun pulih apik Wah. dadi Cenglenge Mbak Mimin. kok ganggu konsentrasi Mangga Kak Elisa. Monggo Mbak Elisa, monggo. Yuk podang kuning, monggo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran anggeleki sing tak sayang. Moga-moga mitarkanku orang rasa esok awan nganti wengi. Iman yen nganti liya kayang ah kliyang tak sawang mencak ning kapan dan kangen tak rindik sama kadangan sarwi goceng dheweke kali besokan Tak suwon baca dan kuning agawe pikirku komen seleret jiran tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane kalan buka diwangian yen si bodang adudut ati keprana ora mandang atiku tansaya tak saranani sun pikapulut tegaduh yo Hospitalas bersama Elisa Organis ada Alaso Kak Ijaz, ada Kak Mimi dua sinden. yo Esok awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggeleki sing tak sayang. moga Moga-moga pitaranganku gawe orang krasa esok awan nganti wengi. iman yen nganti liya kanyaya yen tak sawang mentok ning kekacauan tak rindik saka kadangan sarwi goceng dheweke kali besokan Kita suwun baca ning agawe pikirku gomeng Saratira ireng tak sawang tambah manis Iba bunga. Iba bunga
tenanan ora mandha atiku sanesaya ndandra tak sranane Seprikat mulute kandung Hei. Luar biasa. Menikah sampun Pak Jan. Ampun pamrutan kadang-kadang panitia. Nggih. Jan sugotone luar biasa. Menika nggih matur nuwun Mbak Mimin. Dos pundi Mbak Lipo? Menika dalu menika karawuhan. Nggih. Karawat. Inggih menika Bapak Agus Riyanto SA. Bapak Agus DPRD Kabupaten Klaten. Mbah Nun, Pak Agus. Nggih. Pak Darmadi matur nuwun kalian Bapak PLT Camat Kebonarum Bapak Sutopo SIP Pak Topo NSI. sembanuwun. Sedina panggih Pak Topo koping pindho. Heeh. Mau ketemu Pak Topo, saya ketemu Pak Topo. Ah inggih. Mbak Elisa, Nggih. tapi Nggih. rumangsaku kurang afdol menawi Pak Wahyudi Oh, lah, nggih. dereng diaturi minggah panggung. Nggih. Iya, lah niki wau lah Pak Darmadi dereng ngrawuh. Lah niki Pak Wahyudi diatur minggah panggung. Monggo Pak Wahyudi. Kalau kan sambutan formal sampe kok rada Monggo Pak santai. Wahyudi kulaturi minggah pepanggungan. Nggih. Ning Monggo. Sore-sore padang bulan. ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame gotek-gotekan. Gawe-gawe rembulane. Yen disalah kok gawe-gawe. Kaya-kaya ngelekake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gato. Asale saka telon Mata kanto. iku namene apa? Ala gato. Asale saka telon Yen rapato. atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadung janji aku mangko gelap. Pak Wahyudi wonten pundi? Oh, mboten kersa. Masa ya ning Boten atean? minggah. Oh. Napa kula papak Pak Wayu? Pak Lurah ya ngira seksi ubet kok tadi. Boten Nggih. kersa. Nggih, mboten. Anu nembe wonten transit mbok menawi. Wonten pepekeran. Nggih. Masa Kata Pak Wahyudi tamu. ngurusi snack rak ya Lah, ora. Itu Lah, yopor. Nggih, matur nuwun bagenipun matur nuwun bapak-bapak ingkang kemar lenggah berkahi, bapak-bapak Kapolsek dan Ramil, bapak-bapak Nggih. Mas. Pak Agung Polsek Bonarum Ya, Mas Ria. nggih. Ibu Ano, pun aman terkendali ya. Menika Pak Wahyudi rak nembe wonten transit. Nggih. Mboten ngira-ngira hormat menawi Bapak Topo sekalian Bapak Agus Riyanto. Oh, nggih. Wah, Menika. Pak Lurah jenengane kek Pak pundi lho, Dok? panjenengane kok kula padosi lho, Oh. Pak. Mbak piye to? Jenengan- Kula papak nggih. Monggo pinara. Yuk, yuk diputarake cah. Yuk, monggo turuk, turuk. Monggo Mbak Mimin. Monggo, monggo, monggo. Monggo lho, Pak. Monggo Pak Lurah. Menika mboten diculi lho, Mak. Loh. Monggo, monggo. Ya lah. Mau ora gelem diculke tasan ketemu Mimin langsung sayang. Kula nggih sayang niki. Alah-alah. Alah. Langsung merinding aku. Dadaku. Jenengan niku king pundi? Nah niku nek dados lurah niku lenggah tengah Ten iki ap- Nah kok Saking pundi Pak Wahyudi? Kula padosi wonten sekeliling niku kok mboten ketingal kula padosi kumise.
Arep tak go gawe idep piye kumise Pak Wahyudi kok. Niki inil-inile dicetheke rumiyin. Nah, napa ngangge ngen kula riyen Pak, monggo. Geganean kula wau mboten tanggap ngendikane Mbak Elisa. Nggih. Saengga kula ngertos kula kaprih medal rumiyin. Oh, lah ngaten. Walah. Medal niku pados napa? Golek kekuatan sih. Golek kekuatan. Go nyelipur nggih Pak kersane nika warung-warunge warga kula. Nggih. Kajengi Laris. Amin. Le mandi STMJ. Oh, STMJ niku Susu apa? teh madu jahe. susu telur. Susu telur. Kok goblok kuwi. Gur tahe nang masuk gawe dhewe. Kok Susu telur niku khasiate nggih napa ta Pak Lurah? Kula nek kasihate mbon ngertos ning gegandengan menika UMKM menika ingkang Nggih. sade warga kula. Nggih. Sangiya kula mubeng-mubeng riyen Nggih. jajani warga kula. Oh, jajali. Nggih kersanipun UMKM Laris. Laris. STMJ ne Pak Lurah pesen anu nggih Pak niki ingkang bayar jenengan nggih Pak. Oh nggih. Sehingga yoga ya warang kono, Pak. Nggih, Pak Wahyudi nyuwun sewu, Pak. Dos pundi raosipun menika Mbak Elisa rawuh mriki, Pak? Oh ngoten Ki Jalu Pandaya. Kula mboten wani matur. Niki bojo kula teng Ya. mriku. Oh, nek kalau Mbak Mimin malah aman. Nah, ngoten nggih. Kalih bojo Ibu kula kula mboten pangapunten wonten, nggih, mboten Bu. wonten. Ibu bela kula Boten nggih. maksud kula pripun-pripun, menika kados bapak ke piyambak. Tak alang-alangi. Lah piye? Lah kowe ya wedok jare. Aku wedok rung dadi Oh, iya. ora apa-apa. Nyatane ibu ki nek karo aku WA-an biasa lho ibu ki. Nek karo Mbak Elisa apa ya cemburu mboten mungkin. Cemburu wis dhisik-dhisik wong Nek pripun to, Pak? griya karo kowe barkoni Mbak Mimin. Nggih. Kowe macem-macem tak piting. Bar kok Mbak Mimin gitu. blok nek tenggan kula mboten napa-napa to Pak wingi tenggan Nang kula. ngene sampean mboten napa-napa ning nek nggone bar Mbak Mimin tak piting. Oh, nek dolane nggon aku ora apa-apa nek bar karo Mbak Mimin lah. Bar ngopo riyen niku pertanyaane, Pak. Lah nggih niku bojo kula nggih bingung ngene niku dateng niku. Niku kula wedine pripun? Ngene Ibu PKK mboten di gerakake ya niki napa-napa le nyepake ibu-ibu Woi. Ibu PKK iki luar biasa. Tepuk tangan kanggo Ibu PKK. Tepuk tangan kagem Kompak ibu-ibu sedaya PKK. Ibu PKK. Iso kopen ora bakal kaliren nang Kaliren. kene. Dados jenengan suksesipun panjenengan menika mboten lepas saking Peran ibu. peran ibu istri Wanita. panjenengan Pak Lurah. Nggih, leres. Mboten namung ibu PKK. Nggih. Namung kan warga menika sok salah punapa nggih? Napa? Salah Saya anggenipun apa? Nggih. nampi. Naminipun Ibu PKK menika nggih sedaya warga ibu-ibu PKK Wih. dalasan bapak-bapak. Oh, bapak menika Bapak nggih PKK. Oh nggih. Oh, ngaten. Bapak ini Lah program lansia balita ini menika kan mboten enten bapak-bapak lah. Dos pundi kula mengke dicekel polisi no. Oh, nggih. Nggih, dalu menika ingkang rawuh, Pak. Pak Agus rawuh nggih. Agus, Nggih, Pak Agus Darmadi. menika Oh. Pak Agus, Pak Darmadi. Nggih. Dasan para-para menika Joko ingkang Sarjono. tresna Nggih. kalih warga Pluneng. Matur nuwun Pak Agus, Pak Darmadi, dasan para-para sedaya ingkang kala wau sampun kawula sebar. Oh, iya. Dadi nyongguyung program Pluneng. Pluneng. Umpama nek sesone program ya mestine tak Disengkuyung gentos nggih, tak Pak. sengkuyung. Gur lir gumat, gur gentenan ngoten. Ya, aku ning streaming nang nyongguyung. Nggih. Nang Pak Agus ya, karo Pak Darmadi. Oh iya. Tindak kene nyengkuyung program kerjaku, kirap cukuran banyu. Nah, Cocoke. Umpama Delaan. sesuk nih program ya tak sengkuyung. Sengkuyung. Iya. ayah Program KB. Mbak Mimin ora kagungan putra. Dereng, Pak. Oh, Dereng jodoh ngaten. kula ku jane nggih wedok lho, Pak. Nek Sampeyan mau diwelingi kalih perangkat kula. nggih. Mbak Lisna Nggih. nyuwun donga pangestunipun Nggih. anggenipun badhe
Lahiran kok nembe bobot Mbak Lisna menika. Mugi-mugi tansah Lancar. Mbak Lisna padarane dikebuk ping 3, Mbak. Nggih. Nah, niki monggo. Biasane Mbak Mini ngebuk ngene Mbak niki. Lisna boten sambaten kula. Setan radoyan demit randulit nyira kidul randudul tebak basa leak-leok getih abang nyimpang getih putih nyingkrih getih ireng meneng de bojo ayu marake guru de bojo bagus ning ati ngerus de bojo ngeni ati. Nek sampean kan lho ngerti programe pemerintah Desa Pluneng. Pemerintah lho. Pemerintah Desa Pluneng. Pemerintah. Programe apa? Pemerintah Desa Pluneng. Ya programipun Pak Lurah butuh duit kanggo pengisian perangkat desa. Saksenono kabeh sejuwil ora enek ling nganggo duit. Bahkan ubo rampene le nyukupi Pak Lurah. Saengga perangkatku mestine nyengkuyung programe Pak Lurah. Apa-apa nek diawali ke pemimpine. Ya, kuwi lempeng mesti anak-anake ya. anak buah ya melu lempeng. Lempeng ya. Nggih nek Sampean lanjarane apik rak ya mesti kacangnya melu apik. Nggih to. nek lempeng sampean ya remen. Nggih kala-kala Pak tergantung. Ayo Jan ayo. mancing lho Pak menyang kula. Ya iki bar ngopo kok tekan. Ngapunten nggih Mbak, gandeng kula aku Pripun, kulinane Pak? kalih Mbak Mimin kula gojekan. Mboten Boten apa-apa. dados Lah minum. wong malah jenengan kali Mbak Mimin lho ketok mesra banget. Disawang kadoan lho, ayah karo bapak iki mesra. Bojoku ngaku dikruwes nggih. Oke, dicarangi tetembangan Pak badhe Bapak request ngersake lagu napa Pak? Pak Lurah. Pak kersaken lagu menapa? Nah. Badhe nyumbang lagu napa pilih nyawer? Nah, nek kula pilih nyawer mawon. Pak Yudi, Pak Wahyudi. Wer. Sembodo. Sembodo nggih Pak nggih. Sembodo. Kandhane kok. Merdeka. Lagune napa Pak? Lagune kira-kira le cocok karo babakan katresnan. Katresnan. Lagunipun apa Pak? Iku kan dadi nyeki piyambak kalian Paranggana. Paranggana. Ninggal katresnan nggih. Oh, ini ngapunten nggih. Pak Lurah Pluneng iki babakan tata basa mboten kirang kono. Mboten apa-apa. Namung niki kangge gegojekan. Nggih. Supados Mboten formal banget. pepanggihaning dalu punika ingkang napa nggih Samirna, sami seneng penggalihe Pak. Sing wontenipun Nggih. ki anu syukuran banyu ingkang dipun adani saking resik-resik kali. resik kali sampun. Kirap syukuran banyu lajeng adanan ringgit purwa nggih. Nggih. Dadi kula nek matur niku ya lurah randi jasa. Mboten napa-napa Pak nyatane Aku masyarakat yo ditresnani Pak jenengan. budaya. Pomone matur babagan budaya, babagan tata krama, babagan punapa keman kirang ngertos nggih. Nyun ngapunten nggih. Nggih Pak. Nggih, napa-napa. Ning Yo Mbak Nina yuk. Mbak Apri, Dalem. Mbak Elisa, Nggih. ampun cemburu nggih. Mboten. Warga kula kalih Mbak Mimin niku wis Pun templek. templek. Pun templek pun gambuh rasane nek kalih kula Pak santai mawon. Kalian tetembangan nggih Pak? Ning kula tak ngaturi sego ngrawuh riyin. Nggih, kalian sinten, Pak? Dumateng Pripun Pak Lurah? Pak Agus Riyanto. Agus Riyanto malih nggih. Dumateng Pak Darma. Pak Darmadi. Darmadi. Lha mangga wis ping kula wali nggih Pak nika nggih Pak. Sanesipun kita Topo. ketingalipun Pak sampun Topo. nggih. Pak Topo sanesipun menika timbek kula. Timbek. Timbek nika sederek kula. Oh, sederek. Bukan kaitane politik nggih. Politik apa? Sedulur. artinya? Iki sedulur. Kepala desa ndak boleh bermain politik, Politik. namun boleh bersaudara. Cocok, Kebetulan aku dengan Mas Agus Riyanto itu saudara. Cocok kula nggih matur. Cocok. Nggih, dipun caosi lagunipun Pak. Yuk Pak monggo. Darmadi juga saudara. Saudara. Mungkin itu nggih. Nggih, Bapak Pak. Ibu aku nek ra nyawer iki mung di eneng-eneng. Lah Nggih. nggih. Nek ra ngantos wae. DP Yuk dibarengi ninggal katresnan. Yuk Puspitola rasoke yuk. Iya. Monggo. Ya.
Mbak ya. Yuk, para pandemen Sanggar Semarang. Oke. Oke Pak, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Lurah, berkah nggih Pak.
setya satu tak sedhi nganti saelengku Ninggal katresnan pun diaturaken, Mbak. nggih sesuai request Pak Lurah ingkang mengandung katresnan menika sampun Menika ugi matur nuwun dipun giyaraken mantar live streaming, Mbak. live streamingipun napa saking niku? Sanggar Cemara ugi Haji Sun. Haji Sun, nggih. Kagunganipun Bapak Bupati Sepuh. Nggih. Menika Pak Agus Riyanto tasih lenggah. Wah, monggo. Kali Pak Nggih. Topo ugi tasih lenggah. Pak Darmati ugi Pak Darmati. Monggo. Boten Sinten, Mbak ngirangi Mimin? raos hormat. Monggo katuran minggah wonten Tinggal wonten pepanggungan Nggih. sareng menika nyawiji. Menika pamundhutipun warga Pluneng. Nah, bakunipun suka parisuka syukuran perkara lakon sesukne ra candak wayangane rong dina. Aja kaya ya. ayo kula niku nggumun lho, Mbak. Pripun? Jane ya ndek sedulur lho. Brondong wayangan, Nggih, Pluneng wayangan. nggih. Lah sing duwe kepala desa Mbrintik niku ra sedulur kula. Malang Jiwan menika nggih. Pak Supri niku waris kula, ora wayangan dhewe. Lah, Lah, pripun iki, Pak? Pripun? Wedake apa dipun andalang? Lah, Iya. Apa ya ora pengen apa piye? agar kula dolaten Brintik niku kapan nggih, Mbak? Brintik saged wayangan kados. Nah. Nipun warga niki pun ngoten niku daerah kula ngono. Ah iya ta. Ah iya. Apa apike Pak Supri tak panjeri sik. Dadi ya. Ngoten nggih cocok kula, cocok matuk. Monggo Pak Agus, Pak Darmadi. Mbah, monggo Mbah. Mboten ngirangi raos hormat monggo Pak kuwatir Agus, minggah Pak Topo pepanggengan. sekalian monggo. Lah nggih. Mangga. Suara suling memandang suarane. Dola suling kapena unine. Oh, di tembok kerajaan Jepang ranglan kantroka dipun suling sigra kenyangan. Pak Topo. Ya. Suara suling ngomandang suarane Tolak tuling kapena unine unine mong ngranyokake bahan kantroka dipun suling sigra kenyangane Wilujeng dalu Pak Darmadi, Pak Agus. Nggih, Pak Topo. selamat malam. Topo. Mas Jalu, Mas Topo. Jalu. Pak Damat ugi ngene ya. Nggih. Iya, pripun Mbak Mimin kok jejer karo Pak Darmadi kok ya. Lah nek pun batet iki pun gambuh rasane. Wis mudeng nek atine apri ya mimin iki dos putih. Mas Jalu aku ya ora semlang telak mimin. Wah, lah pripun Mbak? Ora bakal meteng. Wah, Nggih Pak penyanyi kok yo Jadi lek paring bojoku dawuh ra kare kula cemburu. nilanje. Wong iya. pare pangan penyanyi rumiyin lajeng. Kados pundi nggih. Pak kawontenan dalu menika warga Pluneng anggenipun ngawontenaken tasyakuran banyu Pak Dar. Monggo. Nggih, Kang Sepindah, nggih, sugeng dalu dhateng sedanipun Kang Sami rawuh. Nggih. Tokoh masyarakat. Pak Lurah, Bu Lurah rawuh mboten? Bu Lurah ku Basin. Sedanipun ingkang Sepindah, ini kula Pak Agus, Pak Camat, tentu nggih. Derek mengayu bagya wontenipun pagelaran ringgit menika. Menika istilahipun bersih desa nggih. Nggih. Nggih, kiras panyus Pak menika. Kawiwitan syukuran banyu kula Pak Agus, Pak Camat ugi saged derek. Iya. Nggih, tentu memuji dhateng Gusti Allah. Mugi khususipun masyarakat wonten ing Pluneng menika
dados masyarakat ingkang tansah dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Rukun warganipun gitu, rezekinipun lancar. Amin. Rakyate padha sehat walafiat. Amin. Nyuwun pangapunten kula ngagem seragam menika kala wau menapa wonten pembukaan kejuaraan nasional pencak silat. Wah, Remaja. nggih. Datang Semarang. Lah kula kan ketua harian IPSI Jawa Tengah kedah mendampingi di sana sebagai panitia. Terus wow sekitar tengah jam lho teduhi mriki wau. Lewat tol, Pak. Nggih. Lewat tol. Nggih. Sedaya malih dene tetungga lan menika kala wau janipun Mas Hamenang kalian Mas Beni badhe rawuh. Oh, ngaten. Mas Hamenang kalian Mas Beni menika calon bupati wakil bupati ingkang kula sengkuyung sak kanca. Wah, nggih. Niki boten kampanye. Nggih. Boten kampanye menika mung derek titip peling nggih derek mangayu bagya Nggih. sami kalian ingkang kula aturaken kala wau. Oh, nggih, matur nuwun. Kita berharap ke depan Klaten nek wingi duwe Bupati ayu sesuk duwe bupati Ganteng. bagus ganteng. Ya. Harapan kita begitu. Kami ada di situ, gitu. Monggo kompak kita agar di Klaten semakin moncer, gitu. Amin. Kula mboten sah tanggung-tanggung, jadi niki mboten kampanye mung pripun istilahnya mengabarkan. Ya. Gitu mengabarkan. Pemberitahuan. Padha ora karo kampanye niku. Gunakan hak pilihnya tanggal 27 November. Nggih, 27 November. Jadi kita berharap alasan kula kok milih calon sing enom apa? Sing enom iki dosane rong akeh. Wah. Nek tua-tua sing lek dosane wis akeh gitu. Oh, kalian Pak Agus niki dalam satu apa namanya koalisi yang kita berharap ya ke depan Klaten semakin moncer. Amin. Pak Camat jenengan mboten pareng ngendika bab Iya. gitu. ASN kok gitu. Nek kula kan Departemen Bebas, Luar kita. Negeri bebas gitu. Nggih, Iya. monggo Pak Agus menawi Pak badhe Agus, nambahaken. nggih. Bagus matur nuwun. Monggo Sawuhipun. medalipun Pak Agus. Nggih, terima kasih waktu yang diberikan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wahyudi, Pak Lurah Bluneng, dan Nggih. sedulur Pitu, teman-teman kepala desa sekecamatan Kebonarum, Pak Camat dari Dewan Kesenian dan hadirin sekalian tentunya yang mohon maaf tidak bisa kami sebutkan satu persatu yang kami hormati, kami banggakan, termasuk ini teman saya Mas Darmadi, Sugeng lalu juga Pak Camat, Pak Dalang, Mbak Iya. Apri, Mbak Mimin, J, Pak Mbak Agus. Mbak Elisa. Elisa. Mbak Elisa, Bapak. Tentunya sama dengan Mas Darmadi, kami mengucapkan selamat untuk Mas Wahyudi dan teman-teman dari pemerintahan desa Bluneng maupun warganya. Acara rutin tahunan syukuran banyu sudah dilaksanakan dengan baik dan sekarang dengan wayang kulit semalam suntuk Mas Jalu. Nih kami mengucapkan selamat. Semoga ini berkelanjutan. Engko yang ke-10, Bapak. Kalau berkelanjutan berarti kan warga Bluneng ya semakin makmur mestinya. Karena sebagian sudah bisa disisihkan untuk hiburan. Iya. Jadi sekali lagi selamat untuk Mas Wahyudi dan warga Bluneng. Nggih. Saya tadi ini Mas Wahyudi, mohon maaf saya dititipi juga. Saya tadi baru dari Gumulan sama Mas Hamenang, makanya hadirnya agak terlambat ini tadi. Nggih. Kemudian Mas Hamenang maunya ke sini tadi Mas Dar, tapi ada dipanggil DPD mendadak ke Solo, makanya izin Mas Lurah, Mas Wahyudi. Mohon maaf, harusnya bareng-bareng sama saya ke sini. Jadi hal-hal lain tadi kan sudah disampaikan Mas Darmadi juga. Nggih. Jadi kami itu, saya khususnya dengan Mas Darmadi itu Pelkades itu Pelkada urung tahu podo.
Weh. Lagi saiki padha ya Mas. Wah. Insyaallah padha tujuane padha sing diusung padha menange kok bareng-bareng lho Mas. Amin. Amin. Karena Mas Menang ini kan baru usianya memang baru 36 tahun. Tapi tiap 5 tahun itu untuk pulung loh Mas Dan. Mas Menang. 2010 itu beliau jadi Mas Klaten. Mas Klaten itu kan padha enek pilihan itu yang paling bagus sak Klaten ini pilih Mas Menang ya. 2010. 2014 jadi dewan. 2019 pada umur 31 tahun jadi ketua dewan 2019. Nah sekarang 2024 untuk rekomendasi tadi calon bupati. Pas menang ini dan usianya baru 36 tahun sekarang ini. Sudah ada banyak pengalaman. Jadi bukan aja asal maju, tapi kan kalau sudah pernah jadi ketua DPRD kan kapasitasnya pengalamannya kan pasti tidak dilakukan lagi lah. Nah sekali lagi mohon maaf Mas Wahyudi tadi sebetulnya mau kesini bareng-bareng sama saya, tapi ada panggilan dari DPD ke Solo mendadak sehingga izin. Ini saya pamitkan. Mungkin seperti itu yang bisa kami sampaikan. Ini kan enggak kampanye ya Mas Dan. Mengabarkan nggih. Ngomong ke kanca. Nggih. Ngabarke ya Pri ya. Nggih, Pak. Pak Camat. Pak Camat lah monggo. Monggo sing penting jaga keamanan. Tak ngoten to Pak Camat. Idem nawi Pak Camat. Idem mawon. Nentremke. Cek nggih. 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 Matur sembah nuwun wekdalipun. Nggih. Nyuwun izin Bapak Ibu pamirsa ringgih purwa sedalunatas ingkang kula tresnani. Dalu menika luar biasa Mbak Cangik. Nggih, Pak. Wonten pelataran sangajengipun kantor Balai Desa Pluneng Nggih. lumeber. Wah, Penonton luar biasa, Pak. hebat. Menika sami nyengkuyung. Nggih. Anggenipun syukuran banyu BUMDes kalian Pak Kepala Desa Pluneng. Wah. Sakpungkuripun syukuran menika kula ugi nderek memuji, Pak. Nggih. Nderek dedonga. Mugi-mugi sakpungkuripun syukuran banyu menika pemerintah desa menapa dene masyarakat Desa Pluneng tansah manggiya rahayu. Amin. Amin. Bagya mulya. Amin. Donya lan akhiratipun. Amin. Pinaringa rejeki ingkang sumulur. Amin. Gesangipun tansah adem ayem rukun. Amin. Mbok bilih mekaten. Mas Jalan, Pak Camat. Mas Sange. Menika keparengipun Pak Darmadi badhe bawa setya tuhu. Oh, monggo. Sido asih to Pak. Monggo Mbah Darmadi. Lha napa bawa menapa nderek? Kula niku nek kalian guru kula nila Pak Haji Lanjar Pak Lanjar nggih. Dikwit biyen ora ditambah-tambahi gending gitu. Mung siji kuwi wae iso gitu. Mboten napa-napa, Pak. Napa Mas Jalu nggih. Terus suwanten. Yang ing Tawang ana lintang. Oh, yang Yang tawang mawon oh nggih. Biar tahu bahwa Dewan ini juga cinta kesenian. Ya. Kesenian ada. Jangan khawatir untuk ke depan bahwa Dewan Kesenian akan semakin moncer juga. Amin. Sapa ngerti Pak Darmadi bawa sesuk nanggap wayangan dhewe, ha? Amin. Wah, aku wis wayangan biyen karo bapake jenengan. Oh, Apri se cilik, se blangkonan. Nggih, apri se blangkonan. Biyen durung ketok benconge. Kula tesih Lah lanang. saiki sambiar bencong tenan ya iki. Dhisik agek wah. Gara-gara kenal Sukimin niku lho, Pak. Dolari welek. Kene wong lurus kok. ya monggo Pak, monggo. Yen ing Tawang ana lintang. Puspita laras tepuk tangan kagem Pak Darmadi. Ya, monggo. Cah ayu aku ngenteni
Lalu sun takon war dani reki piye Mbak swantene Pak Darmadi piye Mbak Mimin Hebat. Sae. janji-janji ku eling sumedatra sing tias ingsun ngombe legi mo Pak Topo napa badhe nglajengaken? neno ni masing sun prasopo sineksenan bumi tangis sing jas ngenteni padang rembulan pun monggo dilajengke iya monggo ayo Mbak Apri monggo Nggih menika Mbah Darmadi, Pak Agus, Pak Camat dadi mandhap. Wah. Lah sembah nuwun lho, Mbah. Ya. Repot-repot ngeten iki lho. Lah nggih. Sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Pak Agus. yo marahi-marahi Pak Camat to Sembah nuwun. Pak Camat mboten napa-napa, Pak. Boten Pak Mboten Nggih, apa-apa. Tapi marahi pekewo to Pak Darmadi kok ya setengahane to senang. Kaya gaweke dalan lho. matur sembah nuwun. Sembah nuwun nggih Pak Camat, Pak Sutopo, Kanjeng Mbak Lisa. Yuswa. Kanjeng Yuswa. monggo Nggih, siap. Monggo Mbak Lisa Lisa, yo ngancani Mbak Pak Elis. Camat mangke badhe nembangipun Lungiteng Asmara. oh Apa sak menika? yo anu bar niki Oke. lenggah iku sih Pak Anu Pak, Lah. sudah mriki aturan rumiyin. gasik ya monggo yen ing tawang ana lintang monggo Mbak Mbak Lisa yuk monggo Lisa dan Mbak Elisa. wah Si. Apa? Ini Mbak Elisa Orkarus, kalau ini Mbak Elizabeth Rezu. Rezu. Rezo. Rezu. yuk monggo Mbak
biyen ing taman kono lintang kapurakan Matur bawa. suwun. Nggih. Pak Darmadi. Nggih, monggo. Kekalipun Pak Sutopo. Monggo. Pak. Nah, Monggo Mak Bapa Mereka- mumpung menika wonten musikipun. salengan musikipun saking Sukipan musik. Sukipan? Ya weh. Sokipan apa Sukipan? Sukipan. Tak kira ki So- Sokipan. Sukipan. Sukipan music. Sukipan musik. Sukimen panut musik. Mas Timbul ya Rai. Wah. Iya. Saiki tukang melodi iki do urip kok. Pripun? Do nyambi nyaron saiki aku ngelongi sandang panganku ya. Ayo. Pak Bapa monggo duet kali sinten? Mbak Apri. Derek, piyambak betul Oh, piyambak nggih. Ya Mbak, no direncangi Direncangi bertiga. nggih. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, Nggih. saderengipun kula nyuwun pangapunten. Weh. Derek gladi Mboten lepat, wonten Pak. ing dalu menika nggih. Mboten lepat. Monggo Pak Camat. Nyuwun lagu Lungiting Ngasmara. Lungiting asmara siap. Bersama Pak Camat, Bapak Sutopo. Ya. Lungiting Asmara Sukipan Yuk, musik. Sukipan yuk. Sukipan music. Hey. Monggo teruntuk ora kadang-kadang karang taruna ing pelunang. Asik. Belum bergoyang. Goyang lho, Cus. Semoyo wae aku tresno karo kowe. Tekan-tekanku saya gawe ora aku ora bakal maju yen durung nyanding sliramu Asik. urane tresno kondona Terus kita ora tepuk tangan kangge Sembah Bapak nuwun. Sutopo. matur sembah Nggih, nuwun Pak. Pak Canggih Sembah nuwun. Berkahipun Benun nggih. Pak Sutopo. Mbak Mimin. Pun Cih. kathah. Biasane ngene iki nyuwun sewu seseboten, Pak. Niku pun kathah sanget menika saking Pak Topo. Malah ningali kek. Sembah nuwun Pak. Terima kasih matur nuwun bakene dalu menika